nusa tobel. Weh, kok udungi. Madyaning padukuhan pringapus papan pelengganipun Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot pirsa juga nedeng menggah madyaning pendhaping padukuhan sinebos sangganing para kawula sak padukuhan andher yayah haraping samudra ing kedaratan apa to kang dadi darmane dene Ki Lurah Bagong kepareng lempahaken sangganing para kawula miwah dhateng kantun ingkang rama miwah ingkang kadang kekalih Ki Lurah Semar Badranaya Ki Lurah Nalagaring miwah Ki Lurah Petruk Riwasa satata madyaning pendhapi sigra merwani pangandikan Ki Lurah Bagong dadi kemangulang jining pangandika ingkang dereng kababaring lisan Klara Pandan moncar Indriya mangu-mangu mangungkung kanduhan reman sekar
gedung ngas kandana maweh raras renaning griya blegek-kekugek sadulita mel ora kaya adat sabene lah kok dadi ing atase anakku ingkang kondang merusal bedugal lah kok sak gedagan iki nglumpukke para kawula sak padukuane padha andir ana ing pendopo ing padukuan iki kowe arep duwe gawe apa Bagong wah jan ora kaya biasane Bagong iki ora tau dipercaya karo wong kok. Iki kok nglumpukke wong kok iso semene akeh ya, Tru. Mbok menawa do dibayar ya iso lho. Didumi 5.000 kon teko ning pedukuhan iki ya iso. Stop. Ora waton ngarani kowe, Tru. Wis tau ngerti tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Pancen aku ki wonge merusal, bedugal. Ning dalam dunia sosial aku iki luar biasa lho, Tru. Ayo, aku ya wis ngerti. Nek kowe iki pancen nek srawung karo tangga, tangga kerepotan kowe tok ewangi. Ya ta? Tangga ngono kerepotan tok ewangi, tangga susahan tok ewangi kuwi nek ndi-ndi mesti ketok, nek ndi-ndi mesti ana. Mula ya ora aneh. Arep kowe iki kondang merusal bedugal, ning merusal bedugalmu iki landesane bener. Mula ya ora aneh nek kowe nglumpukke wong semene akeh iki padha teko kabeh ning kene ning sak banjure aku tak takon karo kowe wong aku ya nderekke bapak niatmu iki arep apa-apa mula aku tak matur karo Bapak Semar kowe aja do pidato lho tegese aku ki ora arep pidato ning aku ki ngomongi karo kowe Pak judite Pak lho urung-urung kok dijujuk ora ndeng Pak aja salah tampa aku ora ndek maksud ngrawuhke bapak iki aku arep njaluk ki ora. Aku mergane aku rumangsane aku ki wah bocah sing wis tuwa, wis kudune mentas. Malah nek iso aku kudu iso menehi kabungan tumraping bapak. Ha to, Pak. Mergo anak ki sugiya kaya ngapa? Ning nek ora iso gawe kabagyaning wong tuwa ki percuma, ora ana gunane. Nadyan anakmu ki wong ora duwe, ning sak tingkah polahku ki tansah gawe aruming asmaning wong tuwa ki padha karo aku iso mikul dhuwur mendem gareng. Wis iki ta, mikul dhuwur mendem jero kok mendem aku. Anu, mikul dhuwur mendem jero. Lah terus iki aku arep gawe asmane bapak ki saya Kuncara. Ora aku milik dialem karo wong tangga teparo, dialem karo masyarakat. Ning aku kepengin iki lho, aku iso berbuat kaya ngene iki mergo Semar. Lho, ada Pak. Saora-orane kowe tetep kecipratan jeneng sing apik. Iya. Wis ora sandadak tok kalang-kalang jane kowe iki arep ngopo? Aku kepengin bangun desaku iki, dusunku iki luwih becik tinimbang sing wis lakon niki, Pak. Bapak ngerti to? Aku lagi mprogramke dusunku iki saya apik, saya menjila lan saya kondang. Ya resike, ya rukune, ya tertipe lan sak piturute men diturat karo dusun-dusun liyane. Lah kuwi apik, kuwi apik. Resik, tentrem tur ya becik. Kuwi pancen ya dadi gadangane dusun ngendi-endi. Aku kepengin mujudake hal seperti itu, Pak. Lah terus kok dadak kowe ngrawuhke bapakmu kuwi gatine? Nalika malam Jumat kepungkur aku turu nang Sarian Ngisor Gumuk lor desa lho, Pak.
Kayak sarian babi kok. Pancen sing nemoni aku kancane Sun Gokong. Sapa sing ndase babi ya lho? Aku ora ngerti. Sapa jenenge? Patke. Omong-omongane pokoke. Dewa, Pak. Dewa anu suarane iki dumeling ana ing talingaku. Ngene iki. Kudu di dusun iki iso dibangun waton aku kudu nganggo syarat ya kuwi wujude kayu Dewa Daru karo godhong sembuhan dasmu. Sing terus aku nek lagi mikir ora disaut-saut to. Mbane tandandaske kowe. Ya. Lah godhong apa? Godhong apa iki? Ron Sambiloto. Weh, sambi pitu. Ora protelon. Tenguk ana ing tengah. Emoh. Ron Sambiloto. Bapak? Bapak iki preso. Bapak iki wong pinter, bapak iki wong lantip. Kayu Dewa Daru iki sapa sing kagungan? Ron Sambiloto iki sapa sing kagungan? Piye, Pak? Sak ngertiku kayu Dewa Daru Ron Sambiloto kuwi papane ning Kayangan. Semarang, Kayangan Suralaya. Kayangan Surabaya. Iki dagelan wis kerep metu, Pak. Ora tak guyu dhewe ndak aku isin. Ya. Kayangan Suralaya. Papane Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk kayu klepu, kayu Dewa Daru karo Ron Sambiloto mau ya kudu sowan Bathara Guru. Bapak? Bapak iki jare kakane Bathara Guru. Bapak iki Bathara dosen. Iki ngopo, Gong? Iya wis kerep metu, Tru. Ya ora apa-apa. Nek tak geguyu dhewe ndak. Aku isin aku. Bathara Guru kuwi sing nguasani Kayangan. Lah nek kowe kepengin njaluk ya nyuwun mrana. Bapak jare kakangne, biyen sadurunge aku dadi kere ya ngene iki. Biyen aku pancen kakangne Bathara Guru. Nah, saiki ngene. Arep dileti wektu tahun-tahun mangabad-abad ning sing jeneng kakang ora bakal iso ilang. Bathara Guru mesti ngaku nek bapake kakangne. Mergo aku wis bola-bali ngerti bapak ketemu Bathara Guru iki, Bathara Guru mesti basa karo bapak. Kakang Semang, ngono kuwi. Semar, Kakang Semar, Kakang Ismaya, ngono ta? Aku wis kerep weruh. Saiki aku nyuwun tulung bapak. Bapak kersa njaluke kayu Dewa Daru karo Ron Sambiloto. Nek bapak kersa ngaturake panuntun pepindhan, nek ora wiwit dina iki aja ngaku anak karo Bagong, aku ora arep ngaku bapak karo Semar. Le, cangkem iki sing apik. Dirungokke Kyai Pedukuhan penake kok senengane wong perkara bapak ki urung ngendika sagu apa ora kok wis ngetokke sumpah. Wong iki aja sok kulino sumpah. Kok kuwalat hukum karma iki mesti tumiba. Bong, rasa sembrono. Bapak iki mesti sagu, rasa datang ngetokke sumpah. Nek kena sumpahmu dhewe. Kaya urung tau Tru, kena sumpahku dhewe. Padahal aku arep sumpah lho, Tru. Ameng urung wae. Cok kapan? Nyatane kowe wani sumpah ki nek ora diucapke nang batin ya ora apa-apa. Anggere sik ngucap ki lambe tok, batine muni ora. Batine muni ora mandi. Aku mung guyon. Ora apa-apa. Nek sumpah kanthi lahir batin, aku mau ora muni disekseni keblat papat segara gunung. Mung cukup muni sumpah ngono. Berarti ana urung ana seksine. Urung ana seksine ora iso dadi terdakwa. Kuwi malah ngomong apa ya kuwi? Kuwi sida njaluk tulung bapak apa ora? Aku jane jagongan karo wong SDM rendah kowe iki Mas. Ora nyandak karo pikiranku ora nyandak. Bagong, ya. Nek pancen kowe njaluk supaya aku mbudidaya njaluk kayu Dewa Daru karo Ron Sambiloto. Apa kira-kira nek aku nekake Bathara Guru neng kene piye? Kawulamu geger apa ora? Ndak. Wis santai wae. Wis jotane gambare Bathara Guru. Dadi ora padha kaget. Bathara Guru tangane papat, sikile 6. Loro. Hah? Loro. Ming loro to, ming loro. Lah ora sikile 6 ya ora kok sikile 6 kaya truk wae kowe iki masane. Anggape Bathara Guru ki tronton ngono tronton nabrak jenengmu. Seneng. Ya wis Pak ora masalah. Aturan ora apa mrene, Pak.
Semarekaten prayitna semuriris eka balik titiyane Trisanya purnama sasi ing sigran dumuk kunjunging Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe nyipta aji pamelingane mbali dhateng Rai Sang Manikmaya cumara saking dirgantara kaya ndaru tetarungan rawing Sang Hyang Manikmaya wau. Prayitna semuriris eka balik titiyane Gandayane Trisanya purnama sasi Kakang Ismaya damel kabyan lumantar aji pameling Jika kakang nimbali dhateng rayipun Manikmaya, aku njaluk ngapura ya Guru. Ya ngene iki bot-bote ditangisi karo anak. Supaya kepengin sak pejagong karo kowe lan ana panjaluk saka anakku yang bakal diaturake karo kowe. Teko ngane-ane temen Kakang. Wonten pamotas saking putra ndika para Panakawan dhateng rayipun Manikmaya. Iya, bener. Heeh. Bagong. Halo. Matura karo Bathara Guru. Iki wis tekan kene, wis rawuh mrene. Matur sing apik-apik basa. Mengko ndak kena shot. Bathara Guru gawe sok. Go ngesok cengelmu iki. Shot. Wow, ya ora krungu. Namit pasang Kalimantabit. Tinebena iki lho, Dumi. Duni. Baleni. Mun namit panantang Kalimantabit Muhammad Ali Denson. Ngandel ora. Aku wis ngerti nek kowe bakal menggok. Aku wis leteng lho, Truk. Heeh. Sing apik. Nun pamunten Bu Kulon kawontenanipun kula kados mekaten. Iya, Bagong ora dadi ngopo. Bekti kula ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan. Iya, Bagong. Ana apa? Ngaten Bu Kulon. Lho kok suta blaku tang terus terang. Napa wontene? Iya. Kula niku ndek kepinginan utawa gegayuhan mbangun padusunan. Dusune sapa? Dusun kula. Inggih mriki niki merga tanpa werna kula niku dipercaya dening masyarakat dados kepala dusun. Mengkono. Nggih. Kula ya jujur tenan. Ora tau tumindak sing werna-werna. Cacat siji tok kula dadi kepala dusun ming perkara njaluk tanda tangan KTP kula tarik 250. Oh, ayo sepuh. Ngono kok muni dukuh bersih ora. Nek niku mboten dados masalah sing bakula tetep ajeng nyaur. Ala kula niku kanthi sarana kula mbangun dusun kula. Iya. Ning jebul dumadakan wonten dewa anak buah sampean. Sapa Bagong? Kula mboten ngerti. Sirahe babi. Ora ngerti. Bagong nek omong waton ting celekop sawine dhewe iki ora sirahe babi saking eleke sirahe dewa iki werna-werna. Ora tutuk modar ora. Ya pokoke Sang Hyang mana aku tahu. Iya. Niku paring sabda kaliyan kula kedah wonten inggih menika syarat kayu dewa ndaru kaliyan ron sambiloto. Ulun mila bapak kula suwun supados panjenenganipun rawuh wonten ing dusun kula menika ingkang wigati
Kula namung badhe nyuwun paduka pukulun gandeng kula menika klebet keponakan panjenengan awit kula menika anake Semar menika kakang sampeyan. Mula mboten wonten alane nek kula nyuwun supados pukulun keparenga paring inggih menika wujudipun kayu Dewa Daru lan Ron Sambilata. Mekaten atur kula nek wonten lepat atur kula diagung pangaksami cekap semanten nek wonten lepat ing atur kula diagung pangaksami cekap semanten piye ta Truk ngene wong kene arep mandhek omongane iki nadane medun cekap semanten nek wonten atur kula nek lepat kula diagung pangaksami ora diagung pangaksami aku ya ana teruse cekap semanten atur kula nek wonten lepat nyuwun pangapunten lan nyuwun sepinten kalebatan kula diagung pangaksami aku ya ana teruse medun cekap semanten atur kula yang terlepas kula diagung pangaksami. Wis rampung. Matur sembah nuwun. Monggo kula aturi penggalih pukulun. Jaja muntap lirik netap duka yayasenepe. Netra kocak ngondarandir. Om ilahing mastuna musidam sekaring bawuna langgeng. Kakang Semar. Destun temen dene Kakang Semar ora iso ngandhani kelawan majam ing atase Bagong ku mung derajate ngaceplik ing atase Bagong ku mung kawula mung Panakawan teka bakal anggayuh ya wujuding kayu Dewa Daru ing minangka dadi pepasren ing kayiwangan apa dene Ron Sambilata cetha lamun atmajamu mung bakal ngasorake derajating Bathara Guru lan derajating para dewa liyane kang mangkono ulun ora nrimakake kelawan apa kang dadi ature Bagong malah wektu dina iki Bagong lan kabeh Panakawan apa dene Kakang Semar tak anggep keluputan tumraping kadewatan. Wis ora ana pangapura dene derajate ngaceplik mung Kakang Semar apa dene Atmajamu teka wani nyamah marang asmaning kadewatan. Wektu dina iki malah kita ora bakal nampa kayu Dewa Daru lan Ron Sambilata nanging malah nampa pidana saha panjenenganipun Sang Hyang Manikmaya Kakang Badranaya. Mune piye ki mau? Gong, sabar, Gong. Ora sembrono iki ulun Bathara Guru. Ora, aku pokoke terakhir kata-katane sing aku ora seneng. Aku njaluk apa mau ning jenenge kayu Dewa Daru. Kayu Dewa Daru karo Ron Sambilata. Malah ulun Bathara Guru ngluputke karo Bagong. Ngluputke karo Bapak, ngluputke karo Gareng, ngluputke karo Petruk. Malah Panakawan dituntut ning Kapolres. Maksudnya piye to cah iki omong kok waton sak digawa ning kayangan. Arep dipidana digawa ning kayangan. Sik Bathara Guru. Lho, Bagong malah kita mboya basa kalawan panjenengan ulun. Gunane apa ulun basa marang kita? Lho. Wis ora ana gunane blas. Mergo sing kita lho kita wis wani arep nyenyamak karo apa keselamatan Bapak Gareng Petruk lan Bagong. Apa salahku malah diluputke? Kita wani njaluk kayu Dewa Daru. Saya tak takon karo sampean. Aku ki titahe sapa? Titah ulun. Nah, titah ulun ki wajibe mituruti apa kang dadi pamutahe titah. Sampeyan aja pelit-pelit. Ing atase kula mriki mung njaluk kayu Dewa Daru Ron Sambilata nyuwun ngampil. Sing jeneng nyuwun ngampil niku kula mung nyilih, mengke nek rampung kula kondurke teng Kayuwangan Surabaya. Wani karo bapakne. Aku gak wani ngrong jampuk anarkis. Kaya wayangan sewengi wae ora. Terus saiki salahku napa? Salahku napa kula tak takon. Sampeyan iki kudune iso mituruti sing dadi pamutahing titah, sing dadi panjaluking titah. Ora kok titah nggren njaluk apa-apa teng kayangan, ulun pidana. Titah apa-apa njaluk ning kayangan, ulun pidana. Nuwun sewu lho. Titah sampeyan nek dipidana mbaka niji suwe-suwe entek. Sampeyan iku pemerintahan sing dhuwur dhewe, ngoten. Dadi kudu mituruti panjaluke kawula kaya kula niki aja plit-plit. Gong. Gong ora sembrono, Gong. Iki Bathara Guru lho ora tak unek-unekke sak karepmu dhewe anggepmu. Kowe iki adu arep karo bojomu apa piye? Kowe ngerti ra watakku rek? Aja kok Bathara Guru. Sapa wae nek kira-kira pakartine ora bener mung arep ngangah-angah. Mung arep duwe pakarti ngendak karo kawula cilik. Ajange ning diajane Mas Bagong. Kowe mati tenan. Kowe nek wong iso Bathara Guru mati tenan, Gong.
Benar musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Piye? Mati uripe gaweane Gusti. Bathara Guru mung utusane sing gawe urip nggo naliti para titahe. Mati uripe menungsa kok ora gumantung Bathara Guru, ning gumantung karo sing gawe urip. Kok cethik to pikiranmu rek. Ning kowe engko mati, engko tak siramane ra urip. Wong kok kaya ngono. Wong kaya malah dilagokke. Apa? Wis kowe tenang wae. Ora usah melu-melu, aku sing tanggung jawab. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Mboten ajeng wonten. Ning kula wani karo sifat sampeyan sing nuwun sewu beda-bedakake. Kula ora seneng sampeyan nek ora iso nuruti karepe Bagong. Yen pancen kaya mengkono, ulun bakal maringi Ron Sambiloto lan Kayu Dewandaru. Nan? Iya. Serius? Iya tenan. Aduh, nyuwun pangapunten Bu kula. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Nek panjenengan saestu badhe maringi kula nyuwun pangapunten. Nanging ingkang bakal mboyong dudu kita. Sinten Bu? Bapak kita Garing lan Petruk ingkang kudu munggahane kayangan mboyong Ron Sambiloto. Merga ulun sawang kita wis ana sak candra iki ora nate sesuci diri, tegese ora nate kramas. Lho niku arang-arang adus ning sabune boros. Lah iya mula kita kuwi ora resik lahir lan batine. Mekaten Bu. Mula sing kudu munggah ning kayangan Semar Garing lan Petruk. Ana pancen kaya ngono piye, Pak? Tak munggah ning kayangan. Piye, Neng? Ya aku ora apa-apa makili kowe le. Petruk piye? Aku ya ora apa-apa makili kowe selama masalah tak munggah ning kayangan. Ning dulur kula mboten dilawan-apake to? Bu iya. Estu? Iya tenan. Mboten digawe sengsara? Bu iya. Estu? Iya. Wis kena Pak mangkat Pak. Iya. Ana entuk kayu. Gorene Kayu Dewandaru Ron Sambiloto. Iya. Ana ora karo kayangan. Iya, nggih, pukulun nderek kula tak bidal, nggih pukulun nderek kula tak bidal. Tolong mangke dilewatke pinggir Kawah Candra Dimuka ya pukulun. Lho. Kalih Garing Petruk niku mang joroke. Wah, yen tonyo mencelat ora senengane. Wong ora kleru apa-apa kecemplung Kawah Candra Dimuka maksude piye ora seneng. Kadang nek mangkel atine lek omong mencas-mencas, saya ora cetha. Yen pancen Semar Garing Petruk wis keduga sarta wis gelem budal ning kayangan. Kakang Nayantaka monggo kula kanthi minggah kayangan. Iya, ning aja ngapusi lho, mboten Kakang Semar. Bagong ulut budal. Ngati-ati ya, Pak. Rengkel. Panjangkaku ning tanganmu. Ya. Ana biawak mlebu omah. Mbok karo Pak Dene pira boro ki ngalem apa piye? Suwe ora ketemu ya nyembah apa piye kok wong tuwa teko-teko kok dikira biawak. Ya Sun, cangkeme dilongi wae. Wong mung ngono. Kok kadingaren ora kaya biasane.
Wong biasane iki ora tau tekan kene kok sampean tekan kene ngopo? Gong. Bapakmu nanti? Bapak sapa? Ya Semar no adikku. Semar adikmu tenan kok? Lah iso. Semar adikku tenan. Oh sik, aku ya ming sruwang-sruwing sok krungu, kok. Jane mbiyen piye kok iso kaya ngene kahanane iki piye? Semar ki adikku. Bathara Guru kae sing ragil. Kowe iki ya dewa to? Ah iso bisa gandeng kahanane wis rusak. Terus aku ya terus dadi titah. Wah, mbiyen ki sekondhok. Ndok? Ndok dikukur? Ora. Ndok dikukur dadi kowe? Ora. Regetane dadi kowe? Ora. Suntak, iki tak critani tenan. Lah iya aku ya takon tenan kok. Biyen kuwi ndok. Terus kulite kuwi dadi aku. Wo, putihane ndok kuwi dadi Semar, kuningane dadi Bathara Guru ya Manikmaya. Weh, berarti tunggal ndok. Untung biyen ra didadar wong. Oh iya. Upama diceplok campur brambang ngono dadi apa? Ayo mbok aku ngono kuwi critane ngono kuwi aku tak takon saiki si Semar nendi mergo aku kuwi duwe pangunek-uneke ngati. Pangunek-uneke ngati piye? Aku kuwi ora ngimpi, Gong. Ngimpi aku kok mendosa nggon sawi apa ya, Wah? Wah, sandwis iki. Delok ming deloke kok tak saduk. Yo. Oh. Weh, dian dompete kulit biawak. Waduh, ayo apa iki? Tas liya ya, wah sak isine. Lah. Milih dompet kok sak isine. Bangane dadak nyopoti. Ono KTP, ono SIM C, SIM B2. Wis nyopir truk kok ya. Ono SIM barang iki. Ya ora wong nyatane ngono. Terus ngene, aku ki janjane aku ki ngimpi. Ngimpiku kok ora penak. Ora penak piye? Aku ki kok weruh Semar iki kaya didandani cara manten. Wah, aku ngomong kowe saiki. Nek mau tak karat Semar. Mesake simbok. Sik to. Iki ki ngimpi. Ngimpi. Kok ngece to. Orang cangkeme iki ombone ngomong ora tetes ngono ditiruk-tiruk ora. Oh, tak kira nek serius. Ngimpi to? Ngimpi. Ngimpine? Ayo Semar arep dadi manten kuwi. Kok nanti kowe tekan kene kedoyong-doyong kejarang-jarang. Mergane aku ki wong tuwa, Gong. Aku ki ngerti impen ala, impen apik kuwi aku apal. Impene wong ketaman banjir kuwi impene elek. Impen ewuh utawa omahe duwe gawe kuwi ya impen elek. Hah? Impen nek nganti nuwun sewu kowe buang air besar kuwi ya impen elek. Impen nek kowe dadi manten ngimpeke wong dadi manten iki impen elek sing bakal temomo sing diimpeke. Mongko aku ngimpi Semar kuwi dadi manten. Kuwatire ngatiku nek pancen iki mengko ana sing bakal nyolowadi gawe karti sampeka cilakane bapakmu. Arep adoh paranane aku ora tau tate ketemu, ora tau srawung ning ana sambung getih antarane aku karo bapakmu. Nek bapakmu cilaka aku cilik gedene ya melu kelangan. Lah bapakmu saiki nendi? Ngopo kok malah kaya wong kaget? Kak Wah. Iki mau bapak lagi wae lunga saka omah. Ngopo kok ndur mbrebes mili? Bareng kowe omong nek kowe ngimpi bapak dadi manten langsung sakal. Atiku tratapan, wetengku lara. Yo madang yo Kak. Lah. Wetengku lara kok ndur ngedak madang ora. Ora janjane ana apa? Iki mau ki aku ora pengen nganu nglumpuhke masyarakat. Lah masyarakat ki arep tak jak bangun padusunan aku entuk sasmita nek kudu ditumbali nganggo wujuding kayu dewa ndara lan ron sambiloto. Heeh.
Bapak omong nek jarene sing duwe ming Bathara Guru. Terus Bathara Guru takon ngrawuhke mrene bareng rawuh Bathara Guru kuwi ngunak-unakke aku nek aku dikira wong sing ngibarate kaya diri cecak nguntal cagak cebol gaya wulan uta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Tak wangsuli. Bathara Guru ra iso omongan terus mendho lensu ning njaluk syarat sing dunggahke nang kayangan sing jukuk kok kayu. Dewa Ndaru karo Sambilata iki Bapak Semar karo Gareng karo Petro. Aku ya santai wae. Tak kira Bathara Guru ya ora ndek niat sing ngono. Ning bareng sampeyan ngendika nek ngimpi elek kaya ngono ku atiku kok tratapan wae. Lah rak tenan to wis. Wis suwe le mangkat. Ya dekara seprapat jam kepungkur. Wah wis tekan iki. Cedhak wae. Ora perkara cedhak ning perkara le maburi mesti padha sifat kuping. Monggo kowe iki jane ngerti ora? Watake Bathara Guru iki adikku kuwi wong srei dawen ya mung bejane dadi dewaning para dewa. Ning isih gampang kesasapan watak ala kuwi Bathara Guru. Waduh. Kuwatire atiku nek tekan kono kok bapakmu di kerenah cintrakane kakangmu digawe lara, kakangmu Petruk digawe sengsara. Waduh, piye kok? Apa aku ora iso ngopo-ngopo. Terus kowe ngapa tekan kene? Anjur ora iso ngapa-apa, mengabarke ta lho. Aku jaluk turaga kowe munggah ning kayangan. Aku wis sumpah karo awakku dhewe, Gong, aku wis ora tau gelem munggah ning kayangan. Waduh. Nek kowe arep bantu turu bapakmu ya kowe wae munggah ning kayangan. Atra dikeprok sapa ki sing jaga sapa? Sing jaga koris. Repake panasane jenenge sapa? Sing ciripit. Udu. Cingkara Bala Upata. Cingkara Bala Upata. Sing ciripit nak jempole dijepite ya. Ya sing ciripit. Malah sing ciripit kowe ngumpul bapakne malah. Aku seneng ya dijepit. Mengane. Ono kuwi. Lah terus aku le munggah piye? Nek arep munggah kayangan iki supaya aja nganti dicegat karo dewa-dewa ki wong gak dadi wong sing iso mlebu metu kayangan. Sapa? Bendaramu. Nyuwun tulung Ndara Janaka. Rasah ndak kriwiwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe wae nek gelem tak dandani cara Janaka, gelem ra? Kowe ra sembrono lho, Gak. Soalnya nek aku dandan cara Janaka, ya aku ora sida tekan kayangan, aku mesti nang komplek. Lah. Soale bagus saya mesti ana ngarga ta. Mbuh, caturan. Keprok kamera ndasmu mosok ngan. Omongane purna ora. Wis manut ora? Ya. Tak dandani sing apik-apik cara Janaka engko gek munggah ning kayangan. Bapak karo kakangmu bejakan Bali. Oh ya, siap. Gelem to? Gelem to. Ning bagus to? Bagus. Ya, wis kaya ngapa? Tak dalkan aku. Wes. Ora ini sing pletot, Gok. Kok andani ya. Ya sing dadi sing gedhe pangapuramu jebul raimu ki ora iso dipermak. Digawe bagus ki wis ra iso. Wis ngono kuwi apik. Caket pangestu nggon. Yen panjen mengkono to, aku arep munggah ning kayangan to. Wis kono ge menyang. Dalane liwat ngendi kok? Liwat lengkaing Gunung Himawat mengko ana Ndorante. Wis mangsa modern kok isih nganggo Ndorante. Monggo aku tak matur Bathara Guru supaya kayangan dipasangi lip.
Togok aja ketawa. Ora lambene gedhe nang guyu sithik iki wis ketarane Jawa lho. Imbang jen kowe mengono aku tak mangket dina iki Togok. Ya sing ati-ati kok pokoke pede wae lho kowe iki Janaka. Iya. Janaka nek mlaku nganggo gending. Ah sakaremu. Sakaremu. Aku seneng Janaka kuwi nek mlaku sing nganggo per kebel manuke mbredel. Pokok manuke mabur. Wis kemenyang kowe lunga sik aku isin arep berjalan. Ya wis pokoke tak sangoni slamet ya. Muga-muga kelakon lemu nyametke bapakmu dene merujut ya mbok menawa pinesti bapakmu dikaniaya karo Bathara Guru. Gong. Tak iling-ilinge. Cing, ana cing. Berkeper manuke mabur. Aku makan makanan sih. Esan, apa ya ndara Janaka kok wetenge mblendring. Kane gawe wis ora pas babal bareng aku ngira iki gak Janaka raine isih Bagong iki. Temu nek konangan nang kayangan ketemu Bathara Cingkara Bala karo Bala Upata. Lho nek ketemu Bala Kurawa cilaka. Iki Janaka kok raine kaya asbak tutuk karo Cingkara Bala. Yes, ra masalah. Lumbung desa. Apa ya gendenge Ndara Janaka iki? Anu, apa jenenge sing alus-alusan iki? Rire sarta palwanu teng ranu. Tresing karsa deneng kanyut anggunge ulange. Wis mabur wae tekan kaya.
samar pamoring sukma sinumaya winah ya wingas sepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana mangke riye Di sarana nyumulupi anggen Paduka Hambanda dhateng para Panakawan Kakang Semar nala gareng menawi Petruk yektasipun boten jumbuhan pangandika Paduka anggenipun badhe paring wujudipun kajeng Dewa Daru tuwin Ron Sambilata dhateng pun Panakawan nah nyatanipun dumugi wonten ing kayangan lha kok dadi Kakang Semar dipun bondo Petruk dipun tarungko gareng dipun krincong sukunipun tumunten dipun papanakaken wonten ing tepining candra dumugi menika kados pundi Kakang Semar sampun kalewatan mboten saged mulang dhateng pun Bagong perkawis Bagong sak mangke badhe kula pidana nanging langkung rumiyin menawi Kakang Semar gareng lan Petruk kedah kula pidana krana wantun badhe nyuwun wujudipun kajeng inggih menika pun Dewa Daru miwah Ron Sambilata wah nek wonten menapa-menapa kula mboten tanggel lho Di bumi kuncing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandruk Kakang Rada menawi wujudipun menika kula waspadaken sandhanganipun kadidene Arjuna nanging nuwun sewu pasuryanipun kok mekaten kula mboten tumut-tumut lha sajaipun tiyang salah daden lho nyemelangi menawi ngados-ngaten menika badhe kula dangu Kakang kula semanggaken kita sapa munggah ning kayangan mongko tanpa tinimbalan sing tempi tinobene lundune jemaweng tawang tuwang begulun nek Paduka ndangu kaliyan kula satya madang karawa nami kula pun Raden Arjuna Raden Permata Raden Kunditi Batsu Raden Parto ya Margono kula desa ya Wilikidi sinten Kakang kula kok mboten ngertos kula dhewe mboten ngertos ana apa teka kita wani munggah ning kayangan kula badhe nyuwun kunduripun Kakang Semar garing menapa dene Petruk nek Paduka pulun mboten kepareng maringaken Kakang Semar lan saat majanipun sedayanipun Begulun kula badhe ngamuk wonten ing kayangan lho kita bakal ngamuk wonten ing kayangan kita menungso salah kedaden bakal wani ngamuk ana ing kayangan mara tampan ana guntur geni guntur angin edan ketaman guntur geni guntur angin mboyo apa-apa lan ora jur kuwanda kita Begulun gandeng Paduka sampun kepareng badhe mejahi dhateng kula mboten narimaken Begulun dinten samangke kula badhe males dhateng Paduka ya ngadi Begulun nyuwun pangapunten ing sakalangkung Begulun Sik kowe Bagong ta kowe Bagong sinten Begulun kula mboten kenal kowean Bagong kita kok dadi wujude kaya ngono iki sing dandani sapa cah Kucruk Begulun kula mboten badhe rembagan kalian Begulun Bathara Srobot
Guru. Nek pancen kowe arep mateni karo aku ndang patenono. Aku ora apa-apa pati uripku kanggo nomboki uripe anakku Bagong tak ikhlasake. Kakang Semar malah kula nyuwun badhe nyuwun senjata pitulung Kakang. Bagong ngamuk Suratamtaha mawi sandangan kadidine Raden Janaka wayah kula ing Madukara. Ngamuk mutha-mutha dhateng kula. Lah kuwi entuk-entukamu nang kono kuwi. Piye? Aku gelem nglabuhi karo kowe ning apa sing dijaluk anakku Bagong mbok wenehke. Nek ora wis ben kowe kewirangan mungsuh Bagong. Aduh Kakang. Kakang Semar. Malah hidup. Kakang Semar putrane ya Kakang. Bagong wis. Wetenge bapak ora penak. Wis ya? Iya Kakang Semar. Iki aku mau mangan apa? Mosok mangan leleku dhewe kok malah wetenge lho. Monggo lehku tuku lho, ora lehku njupuk. Piye Guru? Bagong Baryaka ya wingi nurun paring apa kang kita jaluk mono kawan Bagong. Pusaka wujute kayu Dewandaru lan non Sambilata wis manjing mung nganggo kita. Nanging mengko yen wis paripurna kundurna marang kayangan Bagong. Siap. Ya mer mulai yo, ya yo, ya yo, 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 yo. Mayang kowe. Arep dienggo mayang dijaluk malah ngekake ngene-ngene. Iki ora melu gawe kok ora. Apa iki muring-muring. Atek-atekku dhewe dijaluk ra entuk. Semelang naik kleru. Ora. Wis nyiter digenjreng. Raden wayang dijaluk ora entuk. Wektune iki selak mepet ya padahal. Lah iki kok malah doting sliri rene. Wah ya karang gaweanku men iso gara-gara kaya Pak. Ya karang gaweanku iso gara-gara Pak. Gara-gara Pak. Lah iki sapa? Kuwi aku gawe garing saka bojoku. Aku gawe petrol saka petel. Oh gawe Bagong saka sandal. Wah. Boyo sing apik kok. Kandhane do saka petrel saka wong kuwi saka sandal. Sing penting sandalku ampuh. Wah iya ya. Padake ora. Ayo do bali kaya wingi ngene. Landi. Jare kedadian saka bojomu saka petrel saka sandal. Ora dijukoke iki piye? Oh, pancen karo dadi gedhik cengalena. Wis domoke kedadian saka bojone gareng petel karo sandal kok. Mesa ora dijukoke.
Wah, lah cah edan pancen. Wis, aku wis ngerti weruh glibete bojone Garing. Bali nang Bali Wisma nggih. Petro aku ya wis weruh petrelmu mbon. Bagong. Aku ya wis weruh sandalmu. Apa to, Pak? Heeh. Tapuk ya. Us. Muga-muga kabeh bisa ayem-ayom tentrem. Nggih, Pak. Kebutuhan pupuk ning Indonesia iki iso tercukupi ya saka Petrosida Gresik. Apik. Bagong ya iso mbangun desa kanthi becik lan apik lan iso kanggo panguripaning para warga sak pedusunanmu iso ayem, tentrem, waras sak kabehe. Amin.
Wong layang edar mbo. Iya lek kuwi masuk lek kuwi wong layang edar. Sepuluh ribu ule, wah, si aku ya cipet loh, ngono ya aku mikir, tidak. Wong kabeh-kabeh kok dipikir demen persen-persen kita. 10 ribuan ule. Iki ule itu Mbak, iki ule ini. Ule itu tepani. OLE oleh orang layak edar. Tule. Karena orang tule. Orang layak edar. Iya. Kalau kan orang kali mikir nggak bukti kok biar persen-persen dengan. Sopo gede? Eh? Sektor. Lagi wis potong driver kok ora buka-buka ya. Ya dhisik 40 kurang 10 menit. Lah iya toh. Harus potong driver kok yang ngalang-alangi. Tentang bisa. So, ule ya? Ule ya? Ule ya? Iki gule wong. Gule. Wis mulai ayo buka. Ule endi? Ya. Ya. Ule wong endi? Gule ki wong luar ngono lho Mas. Wis kate. Wah, ora aku masih bening kae kok wong. Ora ora kuwi to ngene ngono. Ya aku punya sawah. Nang ngapa dingiraken sewu. Ora yang sangane. Iki dilane nak, wis yo denai. Aku iya nih. Gimana lah? Alah 70 rakyat satu. Alah sewidak. Iya, tapi dia pakai. Netoknya nomor 1 kata-kata nang ngapi itu. Sedino itu. Iki nah. Kene iki. Maret. Nah, kalau siki sekitar 70 tak 70 gitu. Masih tak aku liyane sak. Masih tak iki jenenge.
boleh gendeng nah ini. Iya karena pada HP ini pergi. Piye? Terawih lho iki udan wae. Hah? Udan wae terawih lho. Terawih. Baroknya terawih no. Heeh. Anu. Darus aku. Ayo bareng iki. Tapi kan aku undang nih.
Itu 50 iki wis mahal ya. Uang layak edar. Kok tak omongke kadek lah ngono. Ule-ule timbang dhewe mikir. Ule aku tak ngene. Urut cetok maksudnya